warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa kepada Cahyo Budaya Muda. Untuk itu akan menampilkan satu buah tarian, yaitu tari soreng. Di antaranya ada kisah Aryo Penangsang. Dia adipati yang sangat punya sifat pendendam, yaitu Aryo Penangsang merupakan adipati yang berkedudukan di Kadipaten Jipang Panolan, Jawa Tengah. Ia memiliki sifat pendendam. Aryo Penangsang merupakan putra Raden Kigin. Ayahnya tewas di tangan Sunan Prawoto dalam sebuah peperangan yang merebutkan tahta Demak untuk menggantikan Sultan Trenggono. Akhirnya Sunan Prawoto dinobatkan sebagai Sultan Demak Bintoro. Aryo Penangsang ingin merebut tahta Demak dari Sunan Prawoto. Keinginan itu bukan muncul begitu saja, tetapi juga untuk membalas dendam atas kematiannya ayahnya. Akhirnya ia mengutus pembunuh bayaran untuk membunuh Sunan Prawoto. Ia berhadap setelah Sunan Prawoto meninggal, tahta jatuh ke tangannya. Rupanya harapan Aryo Penangsang meleset dari angan-angan. Tahta Demak justru jatuh ke tangan menantu Sultan Trenggono yang bernama Mas Karebet alias Jaka Tinggir, yang bergelar Sultan Hadiwijoyo. Maka dari itu adipati Aryo Penangsang marah dan juga dendam. Untuk itu menggambarkan seni tari soreng yang akhirnya Aryo Penangsang gugur. Selamat menyaksikan gelarnya, kiprahnya tari soreng Cahyo Budaya. Mingkara mingkur ing angoro akarana karanan marati siwi.
sinu karata mereka tarata pagaratining ilmu aji ana ranggut padha sipa ana ing alun-alun Jipang Manolan Jinejer neng Witotama Mretan kembang kembanganing pambudi guru alaman yakti sepi asapolera sopan semohon samangsaning pakumpulan konyak ganyok leling sembih luhuring budaya Jawa
natri dan ring kodo nyales tantun Cimoko Muri Santoso Saranane Amangun Utaya Luhur Luhuring Utaya Kongso Dasar kuncaraning Nagri Joseph Brono
Pitung siji Boko sawiji para soreng kang gamben-gamben kang wis ora tetas tapak palune mandi Cina menter tinatah mendat ing mengkoning gepuk ing kasultanan Bajang mula den padha prayitna kabeh para gegaman pengadil titiane para sore lan titiane Adipati Cipang Manolan kakak rimang kang sumadya lamun ijih luwih pakanono lamun to ising lak ombenono dimen munggah ana ing kali Bengawan Sore ora ondot anggon maju ing palakan rono langut kekati papan iki kendang boto sioko lan kabeh para soreng padha mitangetno olah raga gembleng kang nureket dimen atos balune wulet kulite bebasan otot kawat halung wesi Sumadyo kabeh para soreng iki wis tekan wahyaning mangsa kala ayo padha budhal saka ing Cipang Manolan ing mengupakkan urut blebok perang ana ing Kasultanan Bajang idolane tapakane Sultan Hadiwijaya mula padha siaga rono kalawan anggut padha pacak balising para soreng prajurit kang gamben-gamben pilih tanding ing Cipang Manolan
tangetno yen to dina iki uga ingsun bakal munggah ana ing Kasultanan Majang ing panganggah aku bakal ngedorake tatananing Sultan Hadiwijaya ing Kasultanan Majang asar ing ngono trah ing Majang iku dadi darbeku tinggalane Rama Patah pranutan agama ing tanah Jawa dudu karepet lan Joko Tingkir ayo ing gampang pemabito nanging yo putra Raden Patah panutek panoto agama yo Raden Drengana kang wis gawe lerindu yo Koko Suryawiyata kang dadi asmane kang bakal nggahi anak turuning Rama Suryawiyata yo kang duweni anak siji yo anak Arya Prasa. Berbaris fajar dari kesediaan Cahyo Budaya Muda untuk kata panitia untuk memberikan